Sak pupuh. Lagu selanjutnya. So. Yo muda.
Cahya muda. Ngefan naming kalih campur sari Cahya Muda. MC nipun. Walaupun naming lewat YouTube nggih. Oh nggih, nek teng YouTube pripun Pak Bagus nggih? Asline pripun menika? Nggih, lebih dari YouTube. Tuwek nggih? Lebih dari YouTube. Aja semalang.
budaya menika cahya muda nggih. Cahya muda nggih. Wah, amazing nggih. Menika nggih anu cocok nggih. Anu penabuhe tesih nim-nim sedaya menika cahya muda. Luar biasa. Jumbuh kali niku nggih. Nah, jumbuh. Tuwek dhewe pojok. Mboten menika. Nggih. Ayo, Bapak tambah malih mboten? Lestari nggih. Oh, Lestari. Oh, nggih, siap. Entene Rizka niku Pak Lestari mboten tumut niku? Oh, mboten. Barter. Wah. Aja semalang terus aku ingin Mas baper mbok gawan ini tuh. Lah. Bude, joget mriki mboten Bude, monggo. Loh, mbah lo saya Jan-jane kowe hati Bude ayo gelagatku sajak priani hatiku sujana yo
Mbak Gea apa Amel? Amel. Amel. Ya Allah Mel. Kowe ngimpi apa ndek bengi Mel? Cek bujang lagi. Cek bujang lo Mel. Cek ting-ting lo iki. Kok ngerti? Jelas nek ting-ting. Deris, bablasnya telingsingan sak pupo. Sing Telingsingan Mas Bro. Sing ngerti sinten? Spasi Wonogiri, seputaran Oh Wonogiri. nggih, siap. Bar niku wonten sok keteki. Jancane kowe ning endi? Iya. Gelagatmu. Niki mugi kunjuk keluarga besar yang lagi nobar di puncak. Ya, Ada Pak Tugiono. Pak Tugiono, ada Om Di Bakit. mana Pak No? Di puncak. Oh di puncak. Puncak Asmara. Waduh. Bar niki wonten 1001 diaturke. Mas, durung. Pak De, dereng iki Mel. Bareng sampun pepanggihan nyatan
Bisa tresno keren. Apa aku ngomong tembeng tak mau penting ya? Iki lho Nyung Cahya Muda. Penake saiki nganggo sisa lho, Mas. Iya no. Iya dong.
sliramu pemuja ning ati lagune penake koyo ngene kok sing duwe ora penak ya. Bapak. Sing duwe penak ora. Ora ana kae. Bapak saya kula hajat kok gak ngersake lagu ngono lho. Monggo. Bapak mboten Kapan lagu mboten? mboten pengen ngersake lagu, Pak. Oh lagi foto-foto kene. Wah, kowe iki kok yo melanggar pelanturan. Iki melanggar iki. Ya ampun. Anu iki iklan sedikit. Ibu kagungan lagu mboten? Bapak. Napa, Pak? Kiambake niku pun larang. Hati-hati. Oh, hati-hati, langkon hati-hati. Nus Putra Nuswantara. Nggih. Wis pokoke iki hati-hati ya diaturke, Putra Nuswantara ya diaturke. Nggih, siap. Kok mboten ket wau to Pak ngersake lagu, Pak? Najan sepisan ketemu Matur suwun Ibu. nanging gedene rasa arep sok kapan balemu Biasanya kan hae langsung sor. Oh ya beda.
Neng apa swiremu Sampun ngatur menika satu kali pun tetembangan. Langsung dadi ati. Iya. Cahya muda.
Nggih. Nggih. Apa? Hah? Oh wis ta. Oh. Ternyata wis paham kode to. Rena wangi kasih. Monggo Pak MC. Nggih matur sembah nuwun Mbak Gia.